bosen sayang, wis ono hanityan riko hangsun
Ajeng dalam ora iso berkata-kata Ajeng. ora ono wong kaya aku manut kabeh keputusanmu senajan kuwi gawe kena atiku amarga gedhe tresnaku amarga gedhe sayangku karo kuwi ora ono liyane nanging ngene walesane tresnomu pindah liyane ngertenono kuwi kabeh ono karmane
tekan tuwa nganti sing misahke nyawa Kang Mas aku percaya kowe ra gampang kena godha bebarengan joko ati ojo ngasih ngelarani yo mung siji yo mung kowe tekan mati tulus teko atimu
besok nih. Ber. Yo. Ayo Dek Bandel. Ayo yo. Hansun
wis mekar riko ngelali. Isun
Di saat ku menatap langit, apa engkau juga menatapnya? Cobalah kau pejamkan mata, gerimis jatuh bagai air mata. Ku harap dirimu bisa menunggu, besar harapanku ingin bertemu. Sumpah mati diriku sangat rindu. Aku coba merayu Tuhanku, berdoa di
nyritani crita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo ojo nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean ora ono sing jalo dilahirke ning keluarga sing kaya ngene kudu semangat, harus bisa menyemangati diri sendiri ya. ARD Manajemen Papa Hanu yen pancen kudu pisahan ojo nganti anak dadi korban
semangat lan boten cepat. Sasa Argisna. Masih ge. Masih kuat ya. Kuat tenang mas. ARD. D7 Lengkring.
wis nglakoni tekan semene ni akhir bakal bubat pisahan kowe kekudu tresno karo wong liya
aja tendang kene ojo sombatono rene aku sadar dikawe nyaman liyane ngerti ya sayang aku agak kehilangan siji-siji kowe tak eman-eman ora tak elingi tresna sing kaya wingi kisah-kisah jangan terulang lagi. Wis cukup sepisan ae aku loro aku. Oh, masa aku kecilan terus. B7 Bro. Cukup Mas, cukup. Terima kasih. Cukup Mas Bedrek ya. Bermasalah.